Ndara, Mas. Dalane rodok-rodok ya umume urip neng desa, kemasyarakatan ya rewang ya sambatan ya tilik wong lara ya sembarang kudu rukun karo tanggane. Iki simbol liwat dalan rodok-rodok kaya ngene arepe nane Pak Joko. Ya, soale dek wingi wis ngomong, "Mbok, nganu ya sesuk midun, aku arep gilirke apa ya lali aku." Gilirke, pokoke masak-masak nang ngisor soale mengko bengi arep do ngumpul ruwahan giliran ngono kuwi. Lah iki OTW rono, pangan nyamuk alon-alon. Iki ya umume nggawa entil-entil mergo setitik, ya nek akeh wis beda meneh. Iki kok malah grimis barang ngene iki, gek ora nggo payung wis ayo gage. Medun. Tekan kayak gemerang jeruk. Kula nuwun. Mangga. Botin wis mau. Wis. Dah. Kowe nek lagi dak tak. Iya, Kak Joko. Salim. Mangga. Salim. Kita kan kene wis mateng ya. Yo wis. Ket doya apa ta iki ki? Ayo lek mau ta, Bo. Kok sampean awak-awak. Iki apa? Anu. Yo, umume lumrahe. Matur nuwun. Entel-entel mergone setitik. Iya Nek nek oke. gede. Ya aku kan apa iki? Gawe. Kayak bakso lah. Bakso lah. Bakso. Iya. Berarti malam hari ini kita bakso. Oke. Bakso ndara. Tak kandhani kesoren to lerene rasat set kok. Lho iki nanti bumbune lho wis digawe. Nah ini kan yo penak. Iki. Tinggal masak, Bo. Oh, tekan kene garek cemplung-cemplung iki berarti iki sawine wis dirajang. Iki mesti wis dikumbah to? Iya, Mak Bil. Wis dikumbah. Iki gek godhog lombok. Iki bumbu-bumbune iki miri. Iki bawang putih mateng, digoreng sik terus digerus. Iki bawang putih mentah digerus. Iki kok tinggal dicemplung, ditambahi merica bubuk. Merica bubuke iki Mak Bili mau ora gelem nganu, ngulek sajake. Dadi Bu Joko iya sajake le menyediakan wis bubukan ngene iki. Amerke tak tutupi ndara. Ndak nek anu. Iki bumbune wis julek berarti langsung ngusungi banyu. Lha iki banyu ning njaba? Heeh, kali. Gusti. Aja ning kali. Ya nyidok banyu saka njaba. Salah teknis. Pancine kan digawa yo diseni banyu. Ngene iki. Iki mau wis dasae rong Mak Bil. Sampun, Ndara. Oh, sampun. Ayo. Kan ora ya, Ndara? Dilongi ah. Kok mendingan nambahi wae daripada kakean kan ayo. Gusti. Ayo mlebu. Iki langsung ditumpake. Apa to? Cek ora piro kowe? Oh iki. Aku men sak dinaine dhewe kok. Iki piye nglempake nek kok ngene iki kulino daden geni? Kok dinyunyuk, Mbok. Kok ora nyala? Nyala. Saiki jebul ngene ya. Rewangan iki ora kebul nganggo kayu bakar. Modern kok ya. Wis modern iki. Endi bumbune mobil? Gedhekke to. Digedhekke iki kepiye? Medun. Kayak kompor biasa. Oh, kompor biasa? Wah! Ya taruh ta, Bo. Nek kok itu paket. Beh, aku tidak nganggo kompor sing kaya ngene. Pakai kayu. Wes, daripada gabut melu madai nganu ayo. Bisane mblek putu. Mentari mblek putu. Heeh. Lho, seneke ngene iki.
Ini ya. Tahunnya sih amat iki. Berapa? Ini mah. Terus dikei rico bubuk sing iki mau. Iki kali tambah ya. Iya. Sak titik sak tumil ngene iki ya. Kurang jembar. Lho ngene lho. Oh. Z. Z iki. Iki ben ra kleru karo tangga ngene tanggane. Gelas iki dikeki titikan ngene lho dikeki tanda Z. Z iki jenenge Zakari. Nyicil gawe kae sing arep ngaji wis do teko. Iki sambele wis diuleke mbok. Iki mau sing ngelep mbok Tin? Iya. Oh, iki sambele iki mau lombok tok wis digodhog terus diulek iki. Iki kan isik padat ngene to, bene mengko dadi akeh babar ya. Biar jadi banyak kita kasih duduh. Nah, iki engko wis pedes-pedese ngene iki. Nah, iki karo cah cilik rere, Bang. Awas no iki panas. Klik. Cah semono kaling-kalingan aku ya ora ketok. Aku pedes banget iki lombok suwetan kabeh. Nyedek. Panas lho no ya. Mbok Tin, panas Mbok Tin, tangan cilik. Wis lek isik iki. Wis. Ini bariki engko baksone cemplungke terus diracik. Wah, wis lunga dhisik. Kosek. Gawe beda, dilebok teh. Carane teh dilebok ning jero plastik ngene iki. Terus dicoblosi juga. Terus bolong-bolong to. Cemplungin kon. Seret nang teku. Terus sak ngene iki, kira iki 24. Nah, 24 iki gulone setengah kilo. Iku dadi sak prak. Terus dicur jarang. Jarangnya nang pawon. Ki jarang mop. Cur. Kuwi yang ndeboe mesti. Ya Mbah Jono, Mesti ki ndeboe ini. ora ya. Iki biasane iki pekerjaane Mbah Jono iki nek ngene-ngene iki.
tutupi nunggu dadi. Ku nek wis dadi lagi dicur pisan ya Rahmat. nggon gelas iki. Ojo terus-terus ngomong sing jaba wis akeh wong, kalem-kalem. Engko saingan terus sing jaba. Iki wis siap kabeh ning kene, wis ana nganu Deria karo sak mamakne karo mamak Billy iki nunggu. Iki engko nek kono lekas, njaba lekas, kita baru lekas to Yohan. Iki tak cekuk dhisik wae po. Yo. Cekuk. Rugi-rugi iki nek sampeyan. Ayo cekuk kek kuah. Wes. Wes, kanggo nek mumbul wis mluntak-mluntak lho, wes. Mene wae. Tandane bakso mateng kan mumbul, ditunggu sik. Ijane baksone wis mateng, cuman iki le manasi mangkene sisan. Iki engko mumbul berarti wis tanak. Ku terus engko dicur-cur nang nggon miring-piring. Lho ngene, meh kelalen to. Tahune ora arep ditokke. Piye iki? Potong-potong soalnya nek siji gede lho iki tahu pong bingung aku nek diprapat gedene semene dipronem lah kok kaya kecilian ben ra popong kok lek apa le pulo ben ora terlalu gede tak pronem bae dipronem. Yo ndara ngene iki wis ngracik. Ora Ojo tenang. ngomong, kok nganggo tangan? Lah nek ora nganggo tangan ora mateng ya mbok Tin. Lho cah cilik wis njukuki piring ngene iki. Jan pintere. Kene Tin. Aku kok kleru terus ngono. Kenapa Anda berhenti? Oh tidak, aku ki hawane nganjuk kok lah iki. Ya sabar nang nilai nyemolnya perjuangan kok pada kowe kan. Iki apane? Bahan-bahane nek cara nggon nganu kae, acara TV kae nggon masak-masak ki kondimene ki ono mie kuning, mie putih, seledri, sawi ijo, tahu, brambang goreng kek engko dicumpur bakso sak kuah panase. Wedange disilir. Nah wis meh rampung. Kunjuk wedangan to bahasanya? Iya. Kata-kata hari ini. Niki wedange pun siap sama snacknya. Wih, mantap. Wis oke. Oh, ya wis. Nah, Iki lho kan mau ki metak-metik apa to jane, Mbah? Ya tetapi ada masanya. Kerjanya oke. Iya toh, ada masanya. Sing penting sawahe pirang nggon? ayo ngene omah. Ra. Ya jan. Wis arep kondur dereng. Ampun, Oh, wis arep pamit dereng. nganu ngenteni jenengan. Ngenteni aku. Pak Joko wis rampung. Terima kasih wis di kayak intil-intil mulih ya nggawa ngene iki lho ndara
Pamit. matur nuwun ya, Mbak. Iya, Sudah padahal. datang ke sini. Siap. Mbak Tin pamit gua Mbak Jono. Kapan nek kelihatan? Kelihatan apa nih? Nah, syutingan. Wes besok tak kabarin. Besok tak kabarin. Terima kasih. Iya. Kakung saiki monggo. Ya, Mbak Amin pamit riyin, Pak De pamit. Pamit, Mbak Tun pamit ya. Iya Mbak Wahyu. Wes. Isik sibuk. Dari ya, Salim? Apa nderek? Wes ya Ndoro. Sudah selesai acaranya, sudah dikasih del-del. Mari kita pulang. Jangan lupa like, comment, subscribe, ditutul tombol loncengnya ya Ndoro ya. Pawon Mbok Wir ya. Masak Ndoro. Rasane piye tonjo Ndoro, ayo mulai. Wis kebo kilo.